Kegiatan hari ini muat watu terus dikirim nyang asem. Menarik. Oke guys, kembali lagi di vlog keseharian saya. Nah, ini mungkin ceritanya iki muat watu ning Gembong guys yo. Arep dikirim nyang gone Haris kae, yang gone bos tambang kae guys. Nah, ini mungkin motor telu kayak si sapa jenenge tambahan Aziz ya to. Dadine Mas Adi kayak Kang Rohman nampi Aziz kumang. Dadi motor telu guys. Soalnya lek motor siji kalah guys ya, soalnya ning kono tukange yo akeh ya to, get-getan garapane barang. Nah, iki ada Mas Adam ya to. Nah, iki mengijik ngenteni tukang watune sik guys ya. Dadi iki parkir ning kene dhisik. Soalnya tukang watune kemengke sing tukang apeke ijik muat ning truk PS guys. Muat watu gede-gede ngono kae, muat balokane kemang guys. Dadi iki ijik ngenteni ning kene dhisik iki ya to. Jam piro wong jam 1 sampai jam iki wis jam piro? Jam 4 atau setengah 5 iki mang. Oke, singkat wae iki Kang Rohman langsung parkir ning kono kae soalnya dame kae mengke wis barale muat ya to ning PS kae mang wis barale muat. Kayak iki langsung giliran ngene Kang Rohman iki arep dimuat iki guys, tapi tukang watune kae ijik disambi apa jenenge sambi nithiki ngono kuwi. Soale mengke didadake ya to. Kayak mengke kurang kayak balokane tok kayak watune sing cilik-cilik ini wis dimuat dhisik dhewe kae mang guys. Nah, iki Pak tukang watu iki langsung apik ngene iki ya to digeyatke ngene iki. Soale lek ora diget ngene iki ya ora oleh watu sisan kene engko guys ya. Nah, iki langsung ditithikke ngene iki mengke didadake guys. Soale iki wong mengke bar balokan kae mang gitu. Dadi rada wengi iki guys. Ketoke engko teko dhuwur barang gelem apa jenenge magrib ngono kae ning dalan geleman ya wong iki.